Ayo! Jelasan tokoh-tokoh masyarakat desa Guyangan ingkang menuju jelasan sagung prawuh kakung saputri ingkang bahagia mulya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngatur kasugengan sekedar sugeng pinanggih margaran paguyuban itu kehidupan seni jalanan Jawa asli Legowo Putra ingkang paring nama paguyuban kita Legowo Putra dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Supardi ingkang madhepok wonten ing dusun Jimbir Desa Sukihwaras Kecamatan Prambon kita sakutra namo sakit ngaturakan puji syukur ingkang mawan tuan tukun zut arsanipun gusti kang moho murah ingkang sampun paring berkah sonik mati-mati kita sami arupi kesugingan soho kesarasan khususipun jemanten warga besar Legowo Putra sumrambai pun jemanten poro pamerso ingkang badhe nakyenaken pagelaran kita yang wekdal dalu menika para rawuh ingkang minulya ing ari kalenggahan punika raditya sampeyan pethak ing surya kaping 13 wulan diwarsa 2009 kita ngabian para wonten rasa panjenengan sami ingkang larasipun wonten ing desa Guyangan ingkang sayektos nuhoni timbalanipun Bapak Warsiono ingkang saperlu kangge mangayu bagyo ulang tahun ingkang kaping gangsal putranipun ingkang nomo Aldi Putra Setiawan emat sampeyan panjenengan mugi Gusti Yang Maha Agung tansah jangkung setyanipun Bapak Warsiono sekeluarga
so dumateng kang putra ingkang dipun ulang tauni tembene dados putra ingkang migunani tumrapipun nusa bangsa para rawuh ingkang mulya minangka sesulih saking warga besar Legawa putra mboten katelung penyuwun tambahing pangestu dumateng sagung para rawuh para sesepuh bini sepuh utaminipun cikal bakal ingkang babat desa Buyangan mugi pingantuk sahwabipun kita tansah pinaringan geter pater soka tepino saking bilan mugi gengeng panuwun. Sang popo menyat saking sanggar pamujan jemenenge madyaning pagelaran agung katikal ngadeg jejejer kaya tunggu sinukarto kementang gandhi wong asto senjataning pecut kiai samadiman mandeng pucaing grana nutupi babahan hawa sanga mementono graning gusti kang murba jagat pramudito mureh kali sodir ing sampiku wah roko Legawa putra kaya buntute naga kang manggon ana wukir Mahendra lamun cemloro kaya ndaro kalebut sorata mentiung kaya luwung manter kaya tejo tumebeng bantala mating jembleger kumandhanging pecut Kyai Samantiman kaya swarane gludhug mangampar-ampar wah roko Legawa putra dimaning bantolan dadosaken kaget ing para jawata wonten kahyangan Kundarandir Kawono sumlorot sang hyang reksikane kang putra tumurun maya padha mlebek kang andhun meminta sanartan para dewi Apsari Bekto Puspita gandanya Puspita rum semerbak mangambar-ngambar nganti ngebaki madyaning pagelaran agung wah roko Legawa putra thank you.
Thank you.
Walongo Lakowo Putra. Saking dusun Cimir, Desa Sukewaras, Kecamatan Prambon, ingkang dipun pandhegani Bapa Supardi. Ewon dene pasukan menika gambaraken para tamtama saking Kadipaten Gisik Kobar, prajuritipun Sang Maha Prabu Wiradahana. Ingkang kula semanten arsa tumuju wonten ing Praja Kediri saperang lamar Dewi Sangga Langit.
makaten sekedhik sejarah ingkang saged kawataraken ngenani wontenipun seni jaranan. Ing wasana kita ngaturaken sugeng amirsan para tamtama waraga legawa putra Lumaksana Manggita kita paris. Kenal ikut
Thank you.
Suara aku naik cewek.
Sepeda malih kalau terangkan sukang rawuh tematang poro bapak-bapak pam keamanan ugi poro bapak-bapak saking dinas pariwisata soho dikbud kabupaten Nganjuk ugi ucapan malih sukang dalu sukang rawuh tematang sinoman setio budoyo ye menika paguyuban ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Bapak Karno beserta stafnya ugi dumateng Bapak Tarsan Saputro menika saking Setyo Budaya Kramat kawula ngaturaken sugeng dalu saha sugeng rawuh minangka sulih saking Legawa Putra
boten kata lompen sepeda malih nyuwun tambahing pangestu. Mugiyo legawa putra ing selaminyo tetep jaya. Kalis dir ing sampingul. Thank you.